Montolan seni lelucon saking kawula sekarang Mbak Indonesia yang asma Brahmo Kadi yang dipun pandegani inggih menika kalian yang tercantik dari kami Mak Endang dan yang paling ganteng itu Pak Teguh. Jenisi. Mau betul? Ora kandungane mau lho. Ora kandungane ya. Ora sok marah-marahnya tahu imiknya. Enjing aturane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diucapkan selamat siang menjelang sore untuk seluruh hadirin. Jangan Pak Teguh iki. Nek arep lagi ono jobol. Nggih, pada hari ini kami dari Skarimba Indonesia dan juga teman-teman Brahmo Kadi hadir untuk memenuhi undangan dari BPPPMPV
seni dan budaya. Apa Kak Gong? Ngerti orang? Ya dong. Iya, mudah-mudahan dengan kehadiran kami dapat memberikan nuansa tersendiri di hati Anda semuanya. Dan sampean Nanti. payah. Kok payah kepiye to? Ayo piye kok wong ampuh kami kena dom cilik wong gedene sakmono kena dom kok iso ayo. Alah, cilik-cilik ayo marake dadi. Alah, Gone sampean iki iki sing dadi. domi sampean iki sing malah ngene lho. Irung iki cilik dadi. Ngene sapa? Ngene sapa? Irung. Aura aku ora dadi kok. Awong kowe apa? Wadahe keren. Ya terus yo. Mainkan aku tak gak sesuk aku le sesuk wae aku ngene kok. Ngenes e. Ren, iki nang kene dengan kene ngono iki grogi. Aku ngene ngomong pinter-pinter kabeh kok wong seni. Oh, wong seni, guru seni iki Kok ngene. dapure kaya ngene iki. Ayo ke sampeyan iki kene wong seni to. Ah. Sampeyan senewen. Kebiyen. Oh. Ndi? Ah nek wis biasa. Wih guru ngemil. Aku seni. Ya iki. Randy iki wah. Gak kok bagor lari terus. Padahal biyen sampeyan nek ngerti. Alah, Fotone jaman biyen minggu cacing. ganteng pol. Heeh, saiki wah ndang lari sih kok bagor ngono kok. Asal Rudi karo iki barang yo. Kok ngono kuwi kok. Iki sak kira sak kok. Heeh. Ning jenengan ngendikan wis tak ini teruske. Ya, siap. Diceki. Mesake sik double. Ngelmu. Wah. Yo, ilmu iku. Napa to? Ora kesenggol kok. Ilmu iku ayu kaya dari urimu ya mulya kaya tekasawari urimu ya mulya kaya tekasawari mungkin sabun rasane mari Ngopo to kok susu ki? Adoh omahe. Heeh. Sekesarane ndi? Ah tenan to, wis tak batin. Pasar kembang wae kok iki kok. Yo terus ke yo. Ayo pro kenca ngawar rukuna rukune Islam yo iku limo Islam iku limo satan loro rukun kang siji siro kelawan haji
saya iku limo rukun kang siji iso sira kelawan ngaji Iya Mbak Ilka. Alah rasa gelak-gelak kok. Ojo galak-galak. Oh iki turahan nang budur jago gawa nang kene apa piye? Hei, Nggih, Mbah. Aham, Sing ngakon iki lho. Sing iki lho, Pak Randy lho. Heeh. Mbah Kakung. Oh ngono ya. Ampun, Kung. tak kira iki dumone cukup telu ya jebur sak gepok. Kok ora mayang-mayang to? Waktu biar usah dewe
sing ora tau main kok lemes dhewe nopo ngono. Halah. Kedole di Nang golek butuh. iya lah. Iki bojomu arek request. Ora. Angko minta mbok aku mah. Biasanya mau musim melongso. Santai wae, kudu ngoso untuk sawer. Sing ayam bae. Apa? Nang diskusi ayam bae tetep adem ayam lancar kok. Alhamdulillah. Arep-arepan gerak. Wajib ngain lanang wadon lurungil. Wajib ngain lanang wadon lurungil. Wajib ngain lanang wadon lurungil. Ojo lirane durung rusak kudumu. Ojo lirane durung rusak kudumu. Wajib ngain lanang wadon lurungil. Wajib ngain lanang wadon lurungil. Ojo leren durung rusak kudumu. Ojo leren durung rusak kudumu. Rabiku asli akali wena. Rabiku asli akali wena. Sayang kok. Ngomeng iki lho Mas yo. Kani jalan Mas Radi. Asal. Kani jalan. Aku ngerti ya gimana man bari karo dadi. Oh. Gimana man tenang. Apa aku bengi saya main? Malam Jumat Rut main. Main terus apa? Gawak sengi? Ro ngendi? Main dah mesti. Ya Irfandi ya. Doni omong meneh iki wis. Saya. Blok-blok. Ya Irfandi ruci kembang. Wong ini munggah gumilang. Ojo sira bingung. Piturut kaue pengira. Andiro cerce kembang. Wong ini munggah terbilang. Ojo sira bingung. Piturut kaue pengira. Monggo langkah engkang sekeca urip dira ning dalam donya.
tadi Lagu sih. lagu sih yo. Ya. Anyes wong, apa sandal, apa sepatu. Orangnya orang ira, kowe madang tengining asmara. Tresnaku kang tulus suci, rampok cokok malah bobleng jadi. Apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu. Senadyan napa jroning ati nanging aku ora iso janji. Kayak pantun ora adik. Apa wis ora kelihat sumpah janjimu apa
langsung dadi poleran sih ngombe-ngombe sih. Nah, selanjutnya sih tak perlu. Aduh. Go, kita teguh. Go. Mapan, Go. Wah, teguh dadi. Isin nang kene isin, Rut. Isin Isin. karo sapa, Mas? Iki jare nyap-anyep punya anyep. Isin apa lah. Ada tumben sik ta. Tunggu sik nang ngono kae ya es teh kok opo. Yo, pinten ki? Yo, dinteng yo. Sik apa?
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ati Jawa ayo para kanca tak asing agama nuri ayam putra zaman desa bumi ini goyang kali jukir negara zaman desa bumi ini goyang
Yo yo yo. Oh iya. Kalau bojone. Di telepon saya. Jepitnya nunggu bang. Mau nih? Bojomu tadi loh. Mungkin tadi apa lagi? Ora sida. Ora sida. Piye kuwi? Astaga, ngapus ngeprank gimana lagi ya? Agar dadi celoke bojone mari yes ngono ae. Lo. Ora sida. Pak telepon mung ora sida ngono. Piye guys? Lemah Bali. Bali dhewe. Ora tanggung jawab kok ae kok. Iki mulai bos apa iki? Dewe. Wes pamitan wae. Wes pamitan kok. Maksudnya orang lagu ini ya. Nggih, tak pamitan nggih. Model anak. Modelan asli tak mekakak. Ini saya mengatakan wau pasukatan saling kadang-kadang. Sekarang Mbak Indonesia Seneng yang kalian kadang-kadang pramugati, mbok pinangin lomang asal kata lepat dalam kirang. restu nyolong dari samudro barang sami. Suka meriksa itu menggiring paripurnaning pasukatan. Kok iso malah malah ngono ya? Ini diketokke karo di Ayo dingene lak rada iso ambegan. Nek ngene iki lak kekempet dadi sumpek. aduh. Monggo Mas Nasi. Nggih. Baik Kak. Parang rumiyin. Ah, dan suaranya cilik banget ya. Cilik banget ngono ya. Injen, dadakan. Nek wong kok gedhi ya. Wis tak aku ora tak ngono. Terus pun